lamun wis teko titi mongso ajale menungso mongko gak iso diundur gak iso dicokke gitu. Lah niki jawab niku Bu, kadang-kadang terus sing takok Pak, jare wong niku umure wis ditentokne kali Allah kok awake dhewe sering donga nyuwun panjang umur. Panjang umur nggih, nggih Pak nggih. Niku pripun niku? Napa umur ki iso modot? Dijelaske mboten iki? Ngeten Bapak Ibu sing kula ngertosi, ndadosi enten istilah ajal, enten istilah umur. Ajal kalih umur niku mboten sami. Mboten sami. Nek ajal niku mboten saged berubah. Sing iso berubah niku umure. Contoh nggih, mirsani kula, iki contoh niki. Aku wae Bu nggih. Isine toyo tadi. Ajal niku gambarane adae niki Pak, botole. Botol. Niki pun keng pabrike sakmenten niki. Kon tambah gedhe ora iso. Diungkret kon dadi nyelot cilik nggih mboten saged. Paham kata niki? Nah, niku ajal. Betul. Lah umur niku isine, toyone niki isine. Iki iso kurang, iso tambah, bahkan iso kutah ngoten. Kok meneng bareng, paham mboten niki? Nggih ta, bener ta nggih? Mulane mboten enten tiyang kok napa niku, ya Allah nyuwun panjang ajal. Mboten enten. Mesti panjang. Panjang umur. Pripun saged ditampi nggih? Dadi ajal niku wadahe ngoten gambarane. Lah umur niku isine ngoten. Contoh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku yuswa ajale 23 tahun. Tapi umure ya semriki tasih. Ngoten lho Pak, panjang umur. Nyatane ajarane tasih kita amalaken asmane Kanjeng Nabi ditiru tiyang kata anak jenenge Muhammad panjang umur. Pripun saged ditampi? Iku jenenge panjang umure ngoten niku Bu. Isine botol iki mbok iseni apa terserah kita sedaya. Nek diisi kesaenan mengki saged dawa. Bahasa gampange wong panjang umur iku senajan wis sedo kebaikan-kebaikannya masih diabadikan, masih diamalkan oleh orang banyak. Anu saged ditampi ngeten iki. Contohnya sampeyan ya. Pamane nek teng Indonesia ya tokoh sing terkenal Gus Dur, kertas Gus Dur Bu. Nanti ziarah Gus Dur niku yuswa ajale sami Kanjeng Nabi 63 tahun. Tapi sebriki saya sugeng Gus Dur niku umurnya masih panjang. Saged Nabi atur kula nggih. Nggih, disiarah wiyantun kata kebaikannya kita tiru. Ngoten. Fotone didol payu udah dipasangi neng omahe dhewe-dhewe. Coba sesuk ibu-ibu neng pasar dodol fotone dhewe. Oh, gak payu. Nggih ana Jalan Jenderal Sudirman. Jenderal Sudirman pun seto, tapi namanya masih dibuat untuk nama jalan. Ngoten niku contoh-contoh ngoten niku. Pripun saged ditampi? Mulane Bapak Ibu mboten enten tiyang donga nyuwun panjang ajal, mboten enten, mesti panjang umur ngoten. Lah ajal kita jeng nopo lah niki mboten retas niku, tapi wis dijatah kali Allah Subhanahu wa taala. Mboten sami, mboten retas niku rahasia. Mboten. Wong iki kabeh niki antri padha gak artine. Jenengan dhisik aku ya ora apa. Apa aku keri terserah lah. Lah niku urusane Allah. Pripun saged ditampi? Lah sing dimaksud jatah nyelot sudo niku ngeten. Upami enten tiyang dicatah teng donya niki upamane 70 tahun upamane. Sakniki wis 59 tahun. Garek pira Bu? Lah, garek setahun. Contone ngoten niku lho.
Nah dijatah 9 tahun, bengi iki wis 59 tahun, punjul 11 sasi. Cek kurang piro kuwi? Lah ya paling bar suro iki to. Bae kok pucet yo gak sesuk, Mbak. Urip iku adem-adem nggih nembang lah, turu tak tinggal mulih kok. Ibarate wong lumaku mampir sawetara yen budara bakal bali sangune iman sarta laku tomo pacedhe turu aku isin nggo enggak sikiran sik ya donga bareng nggih iki lagu lawas niki aja sira banget banget gunmu bunga ono dunya malaikat juru pati lirak diri marang siro goneng lire malaikat arep jabut nyawa niro yen wis teko titi mongso kudu budal ra kena semoyo kabut duka sareng ya muhai lindu ya Sayyidina Muhammad terus ini ibu ke lo jelas ke tembangnya wawungku dikira tembang kaya waro urip iku ibarate kaya wong lunga neng dunya mung sedilo mampir sedilo jare kaya mampir ngombe maksudnya mampir ngombe niku mampir iki sedilo mosok mampir 4 tahun kuwi ngontrak ngombe 6 jam ya mlembung ya ya mampir ngombe iki sedilo banget tentu lho teng dunya niku. Nek wis budal gak bakal mulih. Nek wis setra gak bali neh Bu. Lah, pertanyaan Bapak Ibu, wong iki nek lunga-lunga sing disiapne napa wae? Napa Bu? Sangu. Bu, jenengan pomo tindak nggih saking Bonsari mriki teng Putih nggih, ngetan sing teng Jombang pamane. Dibanding Bonsari Jakarta ngono, sangune kata Budi kira-kira Jakarta lah sebabnya napa? Oh tebih pinter saya aduh sing dituju saya akeh sangu sing disiapne bener tak nggih niku wae engko jenengan kondur melih niku nek urip niki mboten begitu budal ya buat blas teng mriko gak bali rene terus alawase teng akhirat niku mulane sangune ya kudu sing akeh tenan mbon do siap lho kok dereng piye sangune apa iman kalih amal sing saleh namung niku sangune aja nganti lunga ora nggawa sangu nek ana wong lunga gak nggawa sangu jenenge wong nekat mbuh kok nasibe piye wong nekat kata lho Pak wong niku nekat ngaku agamane Islam Islam salat mah zakat mah puasa ngaji sedekah hobine malah maksiat terus lho nganti mati lho gak gelem tobat astagfirullah lho kok kendele ya Allah gak bahaya ta
Dongane yo wong sing ngono ndang oleh hidayah, Allahumma. Paham ya Bapak Ibu nggih? Mila ajal kula dalu niki gandeng awake dhewe mboten ngerti. Ajal iki sok kapan rak mboten tau to nggih? Ayo sisa kesempatan dunya sing pinten taun mboten tau niki kita isi ngamal kesaenan. Allahumma. Sing tak contohne iki lho Bu, wau. Nggih. Ketika tak ing mriku nggih. Niki sini banyu, iki sak botol regane piro? 5000 nggih. Iki umpama isine minyak wangi ngono regane piro? Mahal. Oh, mungkin iso jutaan ku regane, Bu. Isine madu. Dadi apa bahasane ya? Ajal niku wadah niki, nggih to? Gak iso walah. Sing dadekke mulya gak mulyane niku mengki isine niki. Wong ya ngono, ngerti nggih? Nek urip niki diisi ngibadah sing sae, tumindak sing sae, iman karo amal soleh, kok ya mulya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nek isine niku iki diseni uyuh ana didel ya gak payu. Ngertos nggih maksud kula nggih? Monggo niki Bapak Ibu. Lah kita sedaya rak bener ta nggih urip niki lak pengin tentrem, pengin bahagia, pengin selamat, pengin bejo ta nggih? Dungane genah hafal mendino diwaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma. Lah niki monggo diisi sing sae. Malah enten semboyan niku dek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana yaumuhu khairan min amsihi fa huwa rabihun. Sapae kok dina iki luwih api timbang wingi, Bu? Iku berarti wong bejo, wong beruntung. Dina iki langkung sae timbang wingi. Tambah umure tambah saene. Allahumma. Wa mangkana yaumuhu sawa'an min amsihi fa huwa khasirun. Lan sapa wonge sing dina iki cek padha wae karo dina wingi, berarti wong kuwi rugi. Lho Pak Yai, padha kok rugi nggih. Ibarate wong dagang Bapak Ibu, nek kulaan 10.000 mboten 10.000 neh iku rugi sampean. Rugi ta? Rugi tenaga, nggih mboten? Rugi wektu ngoten. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi fa huwa halikun. Lan sapa nek dina iki malah luwih elek timbang wingine kuwi wong sing cilaka. Nauzubillah min. Monggo Bapak Ibu kita ajak sareng-sareng nek iso ya diusahane tambah umure tambah ngamal saene. Allahumma. Niku ada Kanjeng Nabi khairun nas man tola umruhu wa hasuna amaluhu. Sapi-api wong iki wong sing dawa umure tur sae ngamale. Amin Allahumma. Aja dadi suwalike wasyarun nas man tola umruhu wa sa'a amaluhu. Saelek-elek wong sing dawa umure tapi elek ngamale. Naudzubillah min. Niku lho Bu mendhep filosofi kaya pari. Mriki kathah petani mboten. Lagi niru pari niku nyelot tuwa, ngoten terus nyelot tuwa-tuwa nyelot dinglu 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 ngoten ta nggih? Terus didos ngoten. Apa cara mriki? Ben ora ngerek. Nek cara mriki apa? Lah yo didos bener kok. Bahasane dewe-dewe. Lho, nek pari niku masyaallah ditandur kok gawe legane sing nandur mulya lho Bu. Ditandur gelem urip. Nggih to? Wayahe panen, panen, wayahe mentes, mentes. Wah niku mungkin nek dadi gabah regane larang. Mergo uripe gelem ding, gelem ding. Lho, pari rak ngoten ta nggih? Gabah niku masyaallah. Sekwintal regane piro? Kadang-kadang sing duwe pari malah gak kerasa dadi buruwe. Gabah iso munggah sirah barang disunggi. Nggih ta mulya ta iki gabah niku. Munggah sirah barang. Tumpakne truk mrono-mrono, padahal sing duwe sawah ora tau numpak motor. Malah mulya gabah. Lha ku dereng kok nek dadi beras, masyaallah. Tambah larang nek dereng kok nek dimasak dadi sego. Kabeh wong mesti butuh. Sing gak butuh sego angkat tangan. Kita wis jelas ning donya ya. Butuh sego sedherek nggih?
Mergo napa kok sego mulyane ngono jaman uripe gelem ding. Paham omongan ngene iki paham ya? Nggih. Sego kuwi nek mateng Bu dilawuhi sambel enak, dilawuhi greh ya enak, dilawuhi pecel enak, lawuhi nek wong dipangan sego tok enak. Mulya. Diwadahi piring cringkrik munggah meja ya gak saru, sego iki kemlinti ya. Nggih, lha nek warung makan ke wong sugih-sugih wong ganteng-ganteng ayu mung ngedhep upok. Nggih to? Mlebu nang cangkeme wong ayu-ayu ngono bareng. Segoe mare meri ayu. Nggih to? Mulya. Iki maksudnya nek wong urip niku manut aturan sing gawe urip, engko mulya kaya pari niku wau. Sapa-sapa butuh uripe manfaat, derajate mulya. Amin Allahumma. Dadi nek pari ditandur ya urip, tapi wayahe panen gabuk. Ngetes gabuk cara mriki napa? Gak mentes niku lho nggih. Gabuk. Niku engko mulya mboten, Bu? Mboten. Paling ya di buah dadekne pakan sapi. Kadang diobong dadi kompos. Ngira apa nggih? Naudzubillah mi. Amun dunya pira suwene bebasan mung mampir ngombe. Allah. Eh meneng sik nduk sing jawab ben pengunjunge. Lha kowe apa kowe boloku kok. Nek jajal ibu bin ayo to Bu sing dhuwur meteng tengok cawan kene Allah Allah kuno ngawah ngawah. Lha ni amun dunya pira suwene bebasan mung mampir ngombe. Bener tak nggih? Ayo to apa? Bu ngante alo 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 sungguh meneng ae. Ana dunya pira suwene aja lali kewajibane. Dan dilereni maksiate ditingkatne ngibadahe diting. Ya Bu, salatun. Tak kata. Allah Taala Rasulillah Muhammad. Pripun? Cek kuat mirenge Bapak Ibu? Nggih. Iki kula umumke mangke sinten sing badhe nyanyi lagu Rebana Wali Songo tak kasih kesempatan ada enggak sini? Penggemar Rebana Wali Songo mboten mriki kira-kira. Mboten penggemare campur sari. Tayub. Dangdut. Tapi enggak apa-apa, mungkin enten silakan. Mungke tak kasih waktu. Tapi niki selingan sih Bu, kula wau dipeseni panitia. Pak Yai mangke panitia nyuwun wekdal badhe ngedaraken kotak infak, ngoten lho. Kangge masjid, masjid itu apa namine? Baitul Nur. Nggih, Baitul Nur nggih. Setuju mboten niki? Monggo panitia dan siap pergi monggo. Mangke nek lali kula. Sok-sok lali ya Bu. Petugasnya tak budi. Oh, enggak apa-apa mas. Enggak dirogoh kantongnya Pak Bu, sehingga kodin kerogoh apa kena terserah lah. Tapi aja merogohi kancangnya lho ya, Raila lho. Tentu Pak Budi, Budi, kita pergi. Tak dungane sing sedekah, muga-muga rezekine tambah barokah. Sing di utang dan sing lunasi utange. Sing sudah sedekah, muga digampang nih sok haji umroh, sok anak turune. Sing gak ngemplungi ya muga-muga gak apa-apa lah. Lah piye ora ana. Beti Mas. Kayak ngarep aku tak emelo Mas. Mana duitku sing tak anyane nang. Pak Dece, wah. Iki dompete gede tapi duitnya cilik. Bismillah, tak dongan. Kene iki Mas. Wis duit golek kanca ya wit. Sing sedekah muga-muga rezekine tambah berkah. Muga-muga sing diutang tambah lunasi. Anak-anak iso salehah.
Sesuk takon teh sokat jumrah we. Dah, alamate ana wis metu. Dere, eh? Dek kapan metune? Oh, dek bau. Berarti nek metu neh, ya ini metu pindo kabeh ya. Selamat biasa ya, selamat biasa. Allahumma salli. Ayo, Bu. Pak petugasnya, Kak. Alon-alon moga-moga keliru, arep sewu, keliru satu sewu, ya tapi ngamalnya dewe, sempet diundur dewe bu, si gak ngoduit, gelangnya dipelurut, ya oleh orang apa-apa toh apa-apa kalau sering cerita, itu tenang loh bu, ini pengalaman ngomong ya tukang ceramah ke putih-putih teng Bojonegoro itu pernah datang itu kok cincin, apa cara ini bu, ali-ali cincin ini anu ketut dilebok nonton beriku buatan emas tapi gosip tak buruk rapuh ya buatan emas tapi berlian nonton lu lo kan kertasnya diumumnya panitia ini punya siapa ini cincin berlian ini di kota infak ini ayo tak hitung sampai tiga kalau gak ada yang ke panggung berarti diikhlaskan dihitung akhirnya gak ada yang muka berarti diikhlaskan pernah tuh untuk Kediri lu ya nate untuk Kediri ini keliru kotak mobil kan buatnya tergantungannya ini punya siapa? Kontak mobil di kota infak aku ya batin moga-moga di sodako lah kok mau kamu lalu gak sidos buatnya apa? Saya ikhlasin ya bu selawatnya sih bener mas ya ada kontak melaku melaku merono melaku merene kula infak mari ngono saikhlas bener tak ya? Sing ranggawa duit becik utang kan kok wujud oleh apa-apa sing penting teko ngomah utang entek dibalek ora apa-apa kok ya selawatan selawatan Allahumma salli terus menaik pengunjungnya kata nih sing rata nggih atas mungkin nggih dirampung nih tekan buri-buri mereka sakno do pengen sotako ana kontak mlaku mrene mlaku mrono ayo bu jangan jawab buntutin lho bu gosek lho wayahe kok wis mung buntut ana kontak mlaku mrono ngono golek infak monggo sami mari ngono elake ya Allah terus ya bu sing medit-medit besok bakal cilo dalam wangi rata kok ya bu duga-duga sing say sing gelem amal muka-muka mlebu Allahumma amin Allahumma amin dirampungi ya mas panitia mungkin terus dihitung sisa beneran apa kayak biasa nih sabar ya bu ditunggu ya karena gak diumum nih kok nak dicurigai mungkin dirampungi sih terus dihitung ikhlas betul pak bu yo kudu ikhlas sedekah niku ikhlas yo ilang ora ikhlas yo ilang wis kadung dicemplung kok nggih nggih
ana kotak mlaku mriko mlaku mriki. Nah, elake golek infak monggo sami do mari. Abi ya Allah kanthi ikhlas sing a. Iku mono amal kanggo sangu ati jane yo do ngerti gandeng-gandeng muga-muga Gusti ngi Allahumma amin Allahumma sah selawat ya. Sayyidina Muhammad. Pohon mungkin-mungkin datang jariah dan sedang ya Allahumma amin. Ini penting lu atur ke Bapak Ibu. Jadi sedekah ya apapun orang mau sedekah tok ngamal iku iso keterima syaratnya kudu ikhlas. Jelas ke ikhlas itu ya Bu. Bu jujur ikhlas sih gampang Bu angel. Angel gitu. Angel niku aja mbok tinggal. Perkara angel iku terserah jenengan. Pengin iso apa ora? Kan ngono nggih. Nek pengin iso carane kudu belajar. Urip niku namung ngoten, Bu. Perkara angel niku nek pengin iso kudu belajar. Contoh, maca Al-Qur'an niku gampang ku angel. Asline gampang ku angel, Pak. Angel, pengen iso apa ora kan ngoten nggih. Nek pengen iso kudu belajar, ngoten. Belajar niku ya butuh waktu. Kudu kangelan wong sinau kok. Mang delok wong hafal Quran, enten to wong hafal Quran to nggih. Niku gak kok moro-moro hafal ora, leh belajar suwe taunan, leh kleru ya bolak-balik, kleru dibenekne, kleru dibenek terus. Roh-roh macane karo merem wis lihe wong wis apa. Sakjane piye? Yeah. HP Bu, iki operasionalke ya angel Bu asline. Tapi nek sampean gak belajar ya gak iso sampai mati gak iso operasionalke HP. Ya kudu belajar, kok wis belajar wis lihe, ngertos lihe nggih. Yeah. Niku tangan niku nulis ya ya ora tau kliru. Niku belajare fisik ngoten niku. Jadi numpak sepeda motor niku nggih angel asale, Pak. Tapi nek gak pengen iso, gak belajar, engko sampe mati gak iso numpak sepeda. Bener nggih, Bu? Kudu belajar. Urip iku nek pengen iso rumuse belajar. Engko nek wis pinter, Bu, numpak sepeda nek wis lihe iso lepas tang. Ngertos lepas tang, Pak? Nggih, mergo lihe. Lah mung ikhlas niki lakune ati. Masalahe ngoten. Pengen iso ya kudu belajar. Kok ketake gak masuk to? Masuk ge, masuk ge. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mergo napa-napa kudu belajar, gak belajar gak iso. Ngoten. Lah fisik ini wis dilatih awit cilik masalahe. Sampean pinter ngomong mergo dilatih harus belajar awit cilik. Cek bayi wis ayo maem. Maem, maem, mbah, mbah, bapak, bapak kita oleh latih ya Bu ya. Akhirnya pinter ngomong. Mlaku leh netah ya ana ya ini. Ati jaran do dilatih lan terus latihan ikhlas. Iki lakune ati. Ku nek wis mapan Bu, ngamal ikhlas wis terbiasa. Latihan iki piye? Latihane praktek dalam kehidupan sehari-hari ikhlas niku pancen angel Bu. Dilemuang rasa sombong nggih dilatih ta nggih dilemuang cukup alhamdulillah ngoten Pak latihane ngoten niku dinyek wong disisin-isin wong dicacat dimpet rasa nesu lho gak matuk piye
Latihannya ngoten niku, rasah nesu ditahan, rasah muni elek, rasah ndungak elek ditahan, tahan, tahan. Kowe ikhlas wis Ibu. Ya kok nek wis lihe Bu, nek wis ikhlas tenan wis mapan ning ati, sampean dipisui wong ngono muni dhewe. Alah, alhamdulillah mbok pisui dosaku ilang. Nek wis mapan ngoten niku, latihannya praktek. Kelangan serandal, dipet, rasah muni-muni. Mau sampean muni-muni serandalnya juga balik loh. Bener gak? Kelangan serandal, digulek isik. Nek kira-kira gak temu, ya wis. Mana Bu, ojo ngamuk. Kok kita gak setuju loh. Paham gak tuh namanya ini? Ini ngelatih hati, ngelatih. Ben dadi wong sing kalau gak latihan gak iso Pak. Mungkin langan serandal terus muni-muni kok. Wingi romantun patah ngoten lho. Salat tarawih serandale anyar melu tarah bisa ilang. Ngamuk-ngamuk wah kere-kere. Serandal anyar butar bisa ilang. Oh, kapok aku lho. Kuwi jenenge terus akhire malah nyolong sandale kancane genten. Kuwi gak wong ikhlas ngono kuwi. Pripun saged ditampi atur kula? Latihane ngoten niku contoh kelangan serandal pamane lho Bu ya. Iku ya diikhlaske. Wis gak ketemu ya wis. Ah, ya wis lah, gak temu ya wis tak ikhlaske. Nek sampean iso muni tak ikhlaske, berarti jenengan sedekah serandal, Bu. Malik to wisan. Iki ta malik to. Sing maune sampean rumoso kelangan gandeng muni tak ikhlaske, jenengan berarti sedekah serandal entuk ganjaran. Mungkin terus malah muni ya Allah sedekah tek penak gak sah ngeter kok dicikuk dhewe. Wong ikhlas sing ngono kuwi, Bu. Ora piye jawabe angel neh piye. Latihan terus latihan. Nggih, ngoten. Sentak bojo meneng Pak rasah terus ke wis kulino kok. Oke, wis kulino wis mapan-mapan dhewe. Nek jare Gus Dur gitu aja kok. Repot sudah ikhlas. Soalnya ikhlas niku kunci, gak ikhlas gak dadi. Kayak sedekah contoh Bu. Kan yo kuncine ketrima kudu ikhlas, nggih mboten? Mergo napa? Ayo dinalar, asline rezeki niku kagungane sinten? Allah ta? Aja apa? Kagungane sinten? Allah. Terus sing merintah sedekah sapa? Allah. Terus sing maringi ganjaran sapa? Allah. Sing jamin badhe maringi swarga sapa? Lah muni ngamali ya kudu krana Allah. Jeneng ngamal ikhlas. Gitu Bu. Dilatih gak iso. Paham ora ngedupiuk ngene iki? Paham ya? Nah, nggih, engko dilatih Bu. Latihane ngoten mergo ya latihan ati niku nggih. Kudu praktek dalam kehidupan sehari-hari. Mboten iso mung sekedar teori mboten iso. Ngamal ikhlas wis metu. Nah, yo judule ngamal ikhlas. Kok wis wengi? Cek kuat ngene iki ya Bu ya. Kali ngenteni sedekah diitung ke ngamal ikhlas. Allahu sallallahu sayyidina Muhammad. Abata Salat, zakat,
maksudnya apa? Wong tepuk tangan kuwi nandane atine seneng. Bener ta? Kuwi wong susah tepuk tangan. Tepuk tangan ki penyemangat estu, Bu. Contoh wong mlayu keplono ora tambah banter. Engke, Bu, Ibu. Putrane pengen pinter apa pengen bodho? Lah ngono kulino dikeploki. Aja mbok keplaki. Mulih ngaji anake. Do ngaji mboten putrane. Dipapat tepuk tangan, ngeten bicarane alhamdulillah ya Allah sregepe anakku ngaji ya Allah tak dongane ya le muga-muga dadi cah sing saleh ora seneng terus dadi apik ngono. Nah ketok gak percaya lah dijak nyanyi kok malah indahnya indahnya aduh kleru latihan ikhlas ya Bu ya. Walaupun ini kangge inti tahun baru Islam ajaan kula monggo sisa kesempatan gesang pengalam dunia ini cek pirang tahun gak ngerti ayo ditingkat ning ibadahi. Setuju ya Pak nggih? Muga-muga diparingi sehat kuat panjang umur ibadahi tambah meningkat ya. Ngamal ibadahi keterima dosane di ngapura amin Allahumma amin. Kali ngentosi hasil kota infak Bu ini ngaturke masalah kemerdekaan ji. Mboten cerita kata-kata kata sering kula aturaken kita kedah bersyukur diparingi negara merdeka. Merdeka niki atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Kita syukuri alhamdulillah. Bapak Ibu pengen mboten negarane aman ayem? Nah pengen mboten Bu? Pengen lah carane pripun? Lah niki kedah dingertosi sedaya. Kita kedah menjalin ukhuwah sing rukun, nggih, sing rukun. Indonesia ini negara luar biasa Bapak Ibu. Penduduke kathah, gitu nggih, pulone kathah. Wong agama men enten Islam, enten Kristen, Katolik, Hindu, Buddha. Indonesia ra ngoten to, Bu? Suku ana Jawa, Madura, ana Bugis, Batak, Dayak macam-macam.
Dan iki alhamdulillah iso utuh. Lah iki lho, iso utuh. Mboten pecah, mboten apa, harus kita pertahankan. Lha mergo napa? Mergo taline Indonesia ibarat tali alat nomor satu niki kuat banget. Kuat banget. Bedean taline napa Indonesia niki, Bu? Pancasila. Jadi Pancasila sebagai dasar negara niki Bapak-Ibu, ayo dipertahankan, aja nganti ucul. Anu, saged ditambah niki. Lho nggih. Nek Pancasila niki lepas ibarat sapu, taline niku pedhot utawi ucul, yang terjadi apa, Pak? Sapune piye nek taline pedhot? Ambyar, gitu nggih. Berarti kita akan punya prinsip meskipun berbeda-beda tetapi tetap satu bahasa Indonesia. Alhamdulillah. Lho ini penting Bapak Ibu. Harus kita pertahankan. Betul lho. Nah, gini ku carane supados kita niki saged ayem uripe bahagia, Indonesia aman, gandeng wonge beda-beda agamane, beda-beda sukune, beda-beda politike, beda budayane, beda bahasane, kudu rukun. Setuju? Nah, rukun ke wong sak Indonesia niku angel. Angel. Rukun ke wong sak Jawa Timur niku angel. Ngrukun wong sak Madiun niku angel. Ngrukun wong sak Bonsari niku. Ngrukun wong sak Tanjung Rejo angel. Ngrukun wong sak Padangan angel. Angel ya, Bu. Sitok iki aja dibantah, rukun sak keluarga. Angel. Anake iki mriku sak keluarga. Mula Kanjeng Nabi dawuh baiti jannati rumahku surgaku. Awale kenging mriku Bapak Ibu. Paham omongan kula, paham nggih? Ayo diciptakan kok nek rumahku surgaku. Akhire padangan surgaku. Ngertos gak, Mas? Suwe-suwe nyelot jembar-jembar akhire putih mriki Tanjung Rejo surgaku. Terus Kebon Sari surgaku. Suwe-suwe Madiun surgaku. Paham nggih? Terus Jawa Timur surgaku, terus Indonesia surgaku, terus sukben mlebu swarga kabeh. Wong kono iku anane saka kene. Mulane diawali saka rumah tanggane dhewe-dhewe. 135 juta penduduk Indonesia. Kok yo apa to? Ana lagu niku. Nyanyine mboten, Bu. Apa iso aku lagu tahun piro ibu? Apa iso apa? Masa 135? Saya ini penduduknya pinter di Indonesia, Bu. Itu tahun piro 135 juta itu lo SMP ya ini saya. Saat ini sekitar 270 juta di Indonesia itu makmur. Saat wong-wongnya makmur, metengan, manahan. Alhamdulillah 270 juta ya, nyanyi sedilah mas ya. 1, 2, 3, 4. Jiwa penduduk Indonesia, terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ada Sunda, ada Jawa, ada Aceh, Padang, Batak, dan banyak lagi yang lainnya. 270 juta jiwa penduduk Indonesia. Dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Janganlah saling menghina satu suku bangsa dengan lainnya. Satu bangsa dan satu bahasa Indonesia.
tapi satu tujuan. 270 juta jiwa penduduk Indonesia terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Betawinya, Makassarnya, Bugis, Ambon, Melaya, dan banyak lagi yang lainnya. 270 juta jiwa penduduk Indonesia terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Tepuk tangannya mana? Ya Allah, wong rong ewu jowo ngendoblong bareng kepenaan. Ya Allah, malah dong rasanya kayak Romai Rama. Ya enak ya Bu ya. Lah ini ngabutan-ngabutan mungkin mbok menawi mawon nggih, okay, mbok menawi sana subtel kok jenengan nimbali kula dawuh ceramah kados telu niki nggih kedah lengkap sak grupe Bu. Kersane gatuk lagune. Nggih okay, lagu kita karang-karang dhewe, latihan dhewe, latihane wangel Bu. Nek latihan kan diramangan lho. Mangane bar latihan. Kula waos kirin Bu pengumuman hasil perolehan infak mau. Jadi sepakat ya kangge Masjid Baitun Nur ya. Yeah. Semua terkumpul 7.110.500 rupiah. Tepuk tangan untuk kita semua. Alhamdulillah. Moga-moga dadi jariah. Tambah sidik cek kuat niki. Ya ya Bu ya. Jadi ajaan kula, ayo sing penting urip niku nek pengen ayem kudu rukun. Nggih, Pak. Rukun niku angel, Pak. Ngeten lho, kita ora gadah hubungan kalih Bu, hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan kalih Allah, hubungan kalih menungsa. Bu, angel ndi Bu? Hubungan kalih Allah dibanding hubungan kalih menungsa niku. Angga kali menungso, hubungan kali Allah ini ku luwe gampang, luwe gampang. Contoh ya, sholat ini ku hubungan kali Allah apa kali tiang? Allah. Sholat Pak, cara fikih, bapak-bapak ini apa mau sholat, auratnya anggar ketutup ma baina surah warubah antara udel teko dengkul, rak pun sah toh. Mau praktek itu loh, Pak, bapak-bapak sholat, gak sah kelamben. Kasah lamben mung sing penting dhuwur wudhu teko ngisor dengkur ketutup ngono ki sah kok cara fikih. Allah rak malah gampang. Ngono ki jajal sowan Pak Bupati niku kira-kira. Rak malah dikira wong gedeng sampean. Nggih ta Pak? Nggih. Luwih gampang kali Allah. Pamane jenengan tindak tebih. Salat iso dijamak, iso dikosor, bener mboten? Cara diucapke rak ngene, he. Wong Madiun, kowe nek lunga adoh, lungamu sing penting ora maksiat. Salate iso mbok kumpulno, mbok jamak. Lho ora malah gampang to bisa lan niku. Nggih. Salat zuhur karo asar mbok dadekne siji, monggo mbok lakoni ning nggone wektu zuhur jenenge jamak takdim. Nggih, Pak. Nek mbok lakoni wektu asar jenenge jamak takhir. Lah ngono. Cek kurang menak neh ringkesen. Lha ngono to nggih? Dikosor oleh jamak kosor niku angsal sing penting memenuhi syarat. Luhure rong rakaat, asare rong rakaat, dilakoni wektu zuhur oleh wektu asar kan luwih gampang. Dene kare wong lu malah angel, mulane rukun ya angel tenan. Eneng kok wong padha tuwek niku gak rukun. Ngene kok kurang tuwek ya? Anak wong padha tuwek niku gak rukun. Mbah kurang tuwek apa piye? Enak uang podo pinter, ini juga rukun. Itu tak betul ya. Ini kurang pinter, boten rukun ini panjang nangel. Mereka kudu diikhtiari belajar terus. Carane Pak, carane uang iso rukun itu gampang memaafkan orang rukun. Lah orang uang dendam terus sepi. Gitu gitu ya. Mudah memaafkan. Ini kalau bungilmu nanti kelatur kita, urip niku ayo ngelakoni me benoleh di. Ketoke kok gak masuk iki. Diapalke nek nglakoni me oleh
di iki hubungan kita karo Allah. Contoh, wong nek seneng menolong, entuke apa? Ditolong Allah, kok gak ditolong sing mbok tolong niku. Ngertos nggih? Iki lho, Pak. Iki nek gak boleh gak tak omongin lho, Bu. Wong kok menolong oleh ditolong Allah. Wong kok menyayangi entuke disayangi Allah. Ngoten urip niku. Wong kok mencintai entuke dicintai lah. Memaafkan entuke dimaafkan Allah. Elek ya padha lho, Pak. Me ya entuk di lho. Wong kok menyakiti entuke apa? Disakiti. Wong kok menghina itu apa? Dina. Wong kok mengenyek ya apa? Mengenyek. Mengejek. Kok mengecek iku enek. Meremehkan itu ya di. Ayo nglakoni momo sing sae ben ru mlane urip iki saling menghur. Ngaten ta nggih, saling menghar, saling mencin. Kok tahi bil? Kok oh, mencintai ya? Saling memaafkan. Kurang saya urip dengan rukun. Kun kalian dah ini, walau tak kun kalau uduna ini, ada dawuh niku. Rukun kaya tangan loro, ojo kaya kuping loro. Bu, tangan niki rukun saya betul nanti tukaran. Oke, kiwa kata tangan ngukuri. Tanpa diperintah nih. Sama agak kerasa, tangan gatal ya kiwa ngukuri gitu. Tanpa diperintah gatal bareng iso kukur kukuran itu tangan. Moga dipraktek ne ringan sama dijinjing ya, berat sama dipikul, begitu harusnya kita bekerja. Katanya lo, oke. Dipraktek ne sama omah sih rasa ada. Bawane sing wedok kesel, ya sing lanang mijeti. Lo kok sotah itu beda pak. Gue sing lanang kesel sewedok pijeti, kesel bareng pijet pijetan lho rukun. Gak setuju ya wis Bu. Nggih kaya tangan iki. Ya tangan iki gak apa Bu, ngangkat meja kok tangan siji gak kuat. Gue sing kiwa langsung ngewangi. Nggih to nggih. Kula ngombe Bu, ngene iki enek tutupe ya kiwa langsung buka kok tanpa diperintah ngoten. Wis sudah otomatis kerjasamanya bagus sekali. Bar diombe ngono ditutup noneh. Memang seperti itu. Niku tangan. Lho, coba nek ngoten dipraktek nek lah elok banget dalam kehidupan sehari-hari mesti rukun ayem Allahumma. Amin. Mboten namung niku. Tangan tengen karo kiwa kan tugasnya mboten padha, Pak. Lumrahe nggih, umume kan tangan tengen iki sing ditandangi gawean becik. Mangan, ngombe, nulis, apa nek? Salaman, tanda tangan, ngitung duit. Wong apik-apik niku gaweane tengen umume. Lah kiwa kan tugasnya rutin, tugas belakang, cleaning service. Tapi kan gak tahu tukaran, mboten nate. Mergo napa lagi tangan tengen niki pangerten tangan kiwa nerima anggar sitok pangerten sitok nerima orang ayam tangan tengen kiwa mau mau iso ngomong orang ini bu tangan kiwa kowe rasah meri karo aku senajan gawe aku becik-becik mangan ombe salaman ngitung duit rasah meri engko duit tak tak tukokne jam sing kanggo kowe lho tangan kiwa bener bener bu. Sama ini anggur jam tangan lorong kabeh ngono. Ah, boten patut malah. Aja kaya kuping loro. Kuping niki boten rukun, Bu. Kiwa karo tengen iki jarak pirang senti. Wis lahir tekan mati gak petuk belas niki. Pisane ora petuk belas. Biyen nek metu ya diiris tempelne ngono. Nggih napa nggih? Terus sifate nggih boten sae Bu kuping niki. Siji sifate kuping niku anu, meri ngertos meri nak. Meri iki pamane tak kuping tengen dinggone anting-anting. Kiwa njaluk tur padha. Sak gram ya sak gram kabeh. Ngono to nggih? Iki kuping. Nek tangan tak mboten. Nomor loro senengane pamer. Pamer iki dosa Bu, gelakne wong niku ora oleh. Anting-anting anyar mlaku ya gede-gede. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Padahal tepuk di pengajian. Ada ramas lo asli deh. Paham gak?
rukun nggih. Lho nek rukun niku mengke ayo. Kelawan kanca. Ayo bareng-bareng saget ta? Kelawan kanca. Jenengan Muhammad. Kongko-kongko masyarakat rukun urip ayem ya Bu ya. Allahumma. Kula janji kula ajeng kula tepati sinten sing badhe nyanyi satu lagu teng panggung. Tak kasih waktu. Engko tak hadiahi. Lho, monggo. Hadiah Fatihah orang encer. Hadiah tenan kok tak hadiahi lho. Enten mboten, Pak? Boleh Bapak, Ibu, boleh siapapun. Tapi kudu lagu anu lho nggih album Rebana Wali Songo Sregen. Enggak ada. Enggak ada. Tak ada ya, wis hadiah tapek dhewe. Enten mboten, Bu? Monggo, monggo, Bu. Nek kok mburi nek orang benek nek kerudung. Bapak enggak ada, Pak. Mereka betul enten. Oh, berarti gak ada sing penggemar blas iki, penggemare tayub ketok e. Napa mriki campur sari? Hah? Nasib jaranan. Monggo lagu, engko nek kliru diwarai, gak apa-apa, Bu. Sing penting munggah ta, enten mboten? Oh, gak ada ya udah, jangan dipaksa. Karena ya apa-apa. Gak apa-apa. Betul enten? Satu, dua, tiga, wis gak ada sing. Dah, cuma lah motor mabur ya. Kan jemput takut yang motornya cilik, iya gitu. Makasih luar biasa. Oke, ngeten Bu, Bapak Ibu, mboten enten sing do maju teng panggung. Biasane teng mriku-mriku enten kok, nggih enten. Iki lagu-lagu ini lagu Rebana Wali Songo. Kersane ngeten Bu maksud lo, kersane lagu-lagu Rebana Wali Songo nggih. Derek-derek manfaat teng masyarakat itu nggih. Berarti yo do penggemar tenan. Tapi enten sing do kagungan kaset, VCD kula enten Bu. Matur suwun, matur suwun. Oh, enten. Oh, sinten sing nggih iki? Silakan, alhamdulillah tepuk tangan tuh bapaknya tetap ada. Meng mas, meng mas. Ya nanti dibantu, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Yang penting maju nih deh. Ah, asal masih tempat ya. Pak Gemek, Pak Gemek. Rianto. Pak Rianto dalamnya putih. Tambak Mas. Loh, putih tambak masnya. Sebelah ini. Oh sebelah ini beriki, tambak mas. Putra itu. Empat. Alhamdulillah, bapak tadi anak sore-sore kaya. Ya nampak penggemar bandar-bandar sama. Aja nyanyi lagu napa? Suwarga tansahmu. Oh, tiket suwarga. Tepuk tangan untuk dia, Bapak Suwarga. Ya. Pak Suwarga nggih. Pak Rianto, Pak Rianto nggih. Pak Rianto. Suwarga kan. Kesane di anu tadan niku. Sebilangan nggih. Nanane nana sampe nek suwarga. Enggak Pak, suwarga tansah rewah Say
bakso tiket ngerokok. Tiket ngerokok kami larang nanging sing seneng kapiran-piran. Tiket ngerokok kami larang nanging sing seneng kapiran-piran. Tuminta Allah pancene gampang. Pak Rianto luar biasa. Iki sing Pak Adia ya, Pak. Mau janji ya. Pak. Cek ora dite. Assalamualaikum. Matur suwun nggih muga-muga lagune manfaat berkah. Amin amin nggih. Tepuk tangan buat Pak Rianto luar biasa. Ah, do mun ngerti yo gelem ngerti yo gelem sapa mau. Mahane yo wis pisan tok ae. Saya ya, Bu ya. Awon tiket swarga ku dinyanyine sapa-sapa ledek iso penyanyi dangdut sapa-sapa iso mosok sampean gak iso dongane Bu monggo manfaat ya nggih sithik cerita Bapak Ibu ngeten lho nggih tahadus binek wadati kula ngrintis dakwah model ngeten iki kan nggih mboten gampang Bu tahun 95 niku ngawali ngeten iki jare rusuh kok dadi pro kontrane nggih luar biasa waktu itu dadi riyen niku mubalek niku nggih namung ngaji biasa tamah ngoten mboten selingan ngoten iki kula termasuk mungkin salah satu di antaranya nggih ngawali dadi biasa riyen dilok-lokne wong ustaz apa artis ku ngamen apa nyanyi wis macam-macam niku kula nggih mboten nate gak tes ora tak gak ndek ya ora ngundang pun kesane mergo kula duwe guru ngoten lho nek jeneng guru wis gondelan Pak. Tanggung jawab dunia akhirat ora apa-apa musik iku mung alat sing penting leh mung gunakne sing manfaat alat niku ya iku nyontone ya alat kabeh iki alat tangan ya alat sikil ya alat awak alat peso apapun alat lek digunakne apik ya manfaat gunakne elek gak manfaat bener ya Bu ya ngoten wah kene ge terus lawan dipaidu biasa jarno meneng ngoten niku alhamdulillah terus ya tak hadus bini mah kok malah kita masyarakat kok do cocok wae undang dia nek undang kula niku anu Bu. Antrine rong tahun dia. Tahun 90-an 2000-an. Mergo dereng enten kancane dadi koyo ngijeni mubalek sing model kula kete nek nyanyi ne ngaten iki. Lah sak niki mampir sani teng YouTube milenial. Mubalek gak nyanyi kita malah gak patek do diundang saiki. Kita kita nggih. Niku niku mboten kok gawe-gawe. Alhamdulillah sing penting niki sih napa bertahan. Ngeten Bu. Alhamdulillah terus tahun pinten niku 2000 pinten nggih. Ya 96. Nek wonten sing watu Pak Yai mbok damel kaset. Nek undang kok antrine dangu, nggih stres-stres nang omah terus Yai kula ndawuh gawe kaset gak apa-apa. Kula terus akhire damel CV Pak resmi Al Muntaha Record. Jadi gak studio rekaman piyamba, jadi lagunya tak karang dewe, ya latihan dewe, terus cetak kaset, doli dewe, nah ceramah aku lah butuh kaset ini bu. Oke, saya Indonesia butuh nanti bu, barat namu pulau ada bu. Oke, usung VCD ya kata, Pak Yai, gak mau VCD ya, ben ketinggal rupanya, aku tau di rupa-rupa ini, emang mana tau. Gak VCD, saya itu senyuting lah dari piyamba, alhamdulillah, matur suwun Pak. Niko danane nggih alhamdulillah dadi jariah kok. Kena nggih tuku tanah, nggih bangun pondok pun pirsa pondok wali sapa, Pak? Monggo pinarak sragen. Alhamdulillah Bu, niki nggih dari tahun ke tahun ada perkembangan. Monggo mangke Pak Unayan ten sing badhe sekolah pondok mriku kathah. Pondok wali sapa niku anu pondok melayani masyarakat. Dadi lembagane macam-macam.
nyantri ngaji kitab kuning tak enten nyantri tembriku kali sekolah formal SMA SMA enten mondo kali sekolah ngapalnya Quran enten malah sih kok walisah didamel enten bu mondo sekolah kali bal-balan enten khusus santri ini pemain sepak bola enten bu sain enten khusus kitab kuning enten nanti kantor milih monggo monggo ibu menawi enten sing do pengen sekolah mriko. Ya alhamdulillah kaitane kalau lagu niki alhamdulillah ya. Berarti wong mriki yo cek penggemar nyatane tiket swarga yo dinyanyekno. Tepuk tangan untuk Pak Rianto luar biasa. Dengane ya Bu, gogo manfaat ya Bu ya. Niki anu riyen kula didhawuhi Gus Dur, ngeten lho. Gus Dur riyen ate ping gangsal Bu rawuh teng Pondok Wali Songo niku. Nah, kita ini kan harus terang budaya. Nah kalau kita ngelarang orang dangdutan ya gak mungkin mau, malah dia sakit hati. Ngelarang orang tayupan ya nanti malah marah. Buat sendiri saja. Yang penting bermanfaat. Masyarakat tinggal pilih yang mana gitu. Oke Bu. Alhamdulillah waktu serakin ini bangunnya orang digawi. Mantu ngerti ini Bu. Anggaris muntah rebanan ngerti ini otomatis. Gak dilarang gak enak momentum gak enak padahal gak dilarang loh gak enak jogetan gak enak otomatis moga-moga manfaat ya Bu ya ngeten mawon dan ini saya kis gak gawa kaset terus gak usung saat ini YouTube ini diumum nih Mas channelnya moga Bapak Ibu gak nyambung ya channelnya kalau kata Bu nek ceramah ini kalau teng Songo Channel enten Songo Channel KH Ma'ruf Islamuddin Abusir enten nek pondoknya teng Ponpes Wali Songo Sragen. Nek rebana niki jane teng rebana Wali Songo Sragen. Monggo di-subscribe, like, comment, share. Yo ben rebanane barang. Sakniki kantun beto jamu kula, kula niki disiapi jamu. Panitia niki sadereng ndonga kula nyuwun utas sedap bareng mboten. Wong ora golek dana nggo masjid to. Lah iki kula golek dana nggo Pondok Wali Songo. Nek kula mboten nyuwun, mboten, tapi menjual produk. Ya produk. Yo nyuwun sing Pak Bupati. Nggih, parang Ibu nggih. Menate kertas, Bu. Nggih, niki riyen nggih usule jamaah kula ngaos teng Kudus. Teng Kudus teng lereng Muria mriku tahun 2003. Tetep yae putri sepuh wonten niku, Pak Yai, ampun beto kaset tok. Kula mboten gadah tip. Mang beto jamu iki nek awak ben sehat. Akhire nggih Bu, amin amin. Kula matur Yai kula diijini. Alhamdulillah. Jare Yai kula lho Bu, suara rakyat itu suara Tuhan. Mula seperti ini, terus alhamdulillah berokat 20 tahun kok mudah ini tapi nggak punten ya, ini kita toko buat nenten Bapak Ibu masalahnya itu pabrik ini kita mau untuk kalangan sendiri yang buat ngundang lo, buat retas jamu, jowo, buat obat tak niati tertulung, ya Allah moga-moga nenten sing do sakit moga-moga Allah yang maring sehat ya, Allahumma tak buat ngganggu ya, sekitar ya Bu. Niki ramuan Jawa Bu, mungkin jangan tiru nih sakit betul apa-apa. Jamu niki namanya sarwo guna, apa? Sarwo guna, serba guna. Jadi khasiatnya kan tuh niatnya sih unjuk mau. Niki sih didamel sakit kunir, kencur, kertas, jahe, suruh, ngerti niku, dimasak. Kadang nek mantuk haji, apa mantuk umroh, segadah turan jam-jam dicampur nih mriku, ngerti. Terus didongani kan tenang mau sing donga bacaan khusus santri-santri yatim piatu doa kot pilih Quran kalau kita ada dongani muka-muka sing ngunjuk jamu paringi sehat Allahumma murah nih Ibu gangsal botol begini gangsal dosa gangsal dosa ibu bosok nanti gangsal dosa apa cara pergi seket ya seket ya Bu ya tapi mundut eceran ya bareng Bu bapaknya sak botol nang botol boleh oke okay. Sak botolnya lho, kok dikira jamu tok. Sak botolnya. Rak betul ganggu ten iki. Lah masyarakat kathah lho, lah kula mboten tenan ten iki. Enten sing mboten kersa pahit akhire didamelke sing model kapsul kok kathah lak modake. Niki isine sekawan dosa kapsul Bu. Sekali minum 2 kapsul. Sehari 3 kali berarti sak botol kangge seminggu. Silakan. Ning anu nggih, kapsule gak iso tuku eceran lho. Kuat emas tuku kapsulnya telu buatan sakit iku disak botol sing eceran sing cair nah, sing putih niki ketika ya Bu ya niki kan gak asam urat pegelinu ngerti niku tak cepet no sing kuning niki kangge
Kencing manis, Pak. Diabet, bakulah mungkin sing putih. Turin, mana sedaya nih? Sing biru nih, kena suara nih. Nah, pengen suantan saya, pencegahan amandel, radang tenggorokan, sesak nafas, batuk-batuk nih. Monggo. Bu, kok malah kerasa nih? Wasis ya, bakul jamu. Wis diomongi orang bisa karena terbiasa. Pelangsing juga, nih pengen ceking. Lungkih, loh. Masih itu kok. Bapak-bapak nggih bareng nunjuk pelangsing ning mboten niat nggo nyilikne awak lho Pak. Sing kelebihan kolesterol. Ndepen kathah Bu, kula ndepen ajeng romantene kaos teng Waikanan Lampung mriko. Niku cocok ketae. Romantene kok anu kan makete pinten botol ngoten. Pelangsing iki. Enggak muga-muga kuwi ya jodoh teng mriki. Cek wae Mas. Wah, anggere tiba iki lho mesti rame teng mriki. Iki kudu sak paket. Soale kapsul untuk keharmonisan rumah tangga. Ya tenang Bu, bapak-bapak ini kadang-kadang Bu pola alih penjara sing di servis ke kendaraan itu tapi piye Pak, bucu di servis Pak, kok gak matuk kita ya servis iki ini bapak sing merah nih kapsul pria perkasa jos cara Mbak Marijan rosak-rosak ya ibu ini Bu oh dijamoni rumah tangga ini ben tentrem Allahumma ngomong tentrem terus bayang kamu sugih duit kok gak ngono rumah tangga tentrem iki tengere gampang sing kakung karo sing putri cek saling punya rindu kangen dan wis gak kangen bojo piye engko dijamuane engko dadi pengene awor gak petuk seminggu rasane kaya pitung dina ora percaya dicobi to kono awor mesra bila kamu di sisiku hati rasa sadu terus meteng nah saya Bu kata lho Bu sing do telepon niku tidake mboten kangge niku tok enten sing niku tiyang rumah tangga pun dangu dereng diparingi putra kata Bu sing dijabahi tiyang pro dadi niku pun 15 taun nggih tasih Allah maringi enten sing pun 7 taun iki sedaya Gusti Allah mosok tiyang saged mampu kita nggih. Niki madu. Nah madu kertas ini dari didungani menenten khasiati. Silakan madu asma ini untuk kesehatan dan kecerdasan otak terutama anak-anak. Sing terakhir Bu, namine tiyang kata, kula kan melayani masyarakat. Pedomane kula mau khairun nas angfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia yang bermanfaat untuk orang lain mawon. Jadi gowo jamu sing cair jare mboten kersa pahit. Gawene kapsul kehenten sing gak iso ngombe kapsul. Kata lho waktu itu, entah gedang loro lho kapsulnya mencotot metuneh. Astagfirullah ya Allah, ini wong eneng kita ini. Akhirnya didamel ke sini, guapang Bu, semprotan, amit, tak buktiknya ya. Oh semprotan, ketika ya Bu, ini gampang nih. Ini kita jadikan namanya jimpe, apa gampang geringgingan, pokoknya gak enak lah, sakit disemprot. Kalau nanti tengengan ya Bu, apa cara ini, gulung gini lah sakit. Oh kenger. Ini kok gak disemprot sehat monggo tapi satu ini diingat sing semprotan tidak boleh untuk mata namun ini engko belekan kok semprot gitu loh nggih iki harganya sama iki apa Mas oh brosur umroh oh nggih monggo Bapak Ibu mungkin ada yang mau ikut umroh agenda bersama saya bulan Oktober nanti sama Januari monggo mangke sing ngersakne saged ngaten Bapak Ibu matur suwun. Mungkin sing ngersakne monggo sing mboten apa nggih. Rak mboten ganggu ta niki? Mong anu Bu, yai kula dawuh iki ikhtiare menungsa sing ora iso apa-apa isane mung donga lah. Ben luweh ijabah jare yai kula sing ngunjuk kan donga piyambak. Enten donga khusus. Kula kula tuntun Mas Basmalah banter. Bismillahirrahmanirrahim. Tombo teko. Nggih, dongane niku. Iku donga sak donya apa kabeh. Mboten guyon Bu. Ucapan iki doa kok. Kira apa nggih? Tompo teko, lara lunga, ning kudu enek bismillah Bu. Bismillah iku nyebut asmane Allah. Nyebut nama itu penting. Sebab ngeten tak tambah siti, nama disebut yang hadir yang punya nama. Nggih. Nama itu hebat Bu. Begitu disebut yang hadir yang punya nama. Kalau munggah mriki gak digeret kok. Mong jenengku disebut tak.
Waktu selanjutnya Maidah Hasanah disampaikan Pak Yai Ma'ruf Islamuddin dari Saken. Singkat jenenge Ma'ruf mesti gak munggah ini. Nggih, ngerti nggih? Itu hebatnya nama. Sambutan Bapak Bupati Madiun langsung yang punya nama Pak Bupati langsung. Itu hebatnya nama. Nah, wis bismillahirrahmanirrahim dengan nyebut nama siapa? Allah yang hadir Allah. Mulane jolali bismillah. Kita mengaji sithik, paham ya? Nama itu penting. Wis nyebut Allah sing hadir Allah. Nek aja mbok gambarke terus Allah hadir berarti mau ke Allah lunga nanti terus tak gak ngono, Bu. Gak ngono. Tuhan ada di sini di dalam jiwa ini. Berusahalah agar dia tersenyum. Oh, oh, oh. Berusahalah agar dia tersenyum. Wes ngono ta. Pun aja lali bismillah ibu ya. Tak dongakno sehat sedaya. Nggih. Mungkin sing ngersani kalih kundur teng wingking teng mobil biasane nggih enten. Sing ra godhe utang ya oleh kok susah, Bu. Sing penting disawur. Utang koncone, apa utang tanggane sing ngoten. Utang wak yai. Saman ora omahku leh nyaur ngendi kok. Ngeten Bapak Ibu. Nyuwun ngapunten ingkang kathah monggo donga sareng-sareng nggih. Mas istighfar go kula dereke sareng-sareng bekeke ya maca istighfar. Mengke terus donga astagfirullah rabbal astagfirullah minal khotoya rabbi selamat beribadah. Lepat kula sak rembugan nyuwun ngapunten nggih. Mangke cekap nyuwun pamit donga jinunga muga-muga Allah tansah paring kalujengan tetep kita sedaya. Amin Allahumma. Matur suwun Pak Bupati sampun ditenggani ngantos cekap. Ibu-ibu kunturi atus-atus mboten saged sesah. Dicek aja ana sing keri, ayo dompet, tas, HP, kontak nggih. Dhepen nek sing anake keri barang nggih. Pun sing penting selamat. Sing kersane jamu niki saged dilatosi teng panggung. Sing wingking teng mobil mriku sing mboten napa-napa. Wektal kula wangsulaken wallahul muwaffiq. Ila komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga apa yang disampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin dapat menambah keberkahan, menambah pengetahuan kita semua, menambah wawasan, serta menambah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin rahimakumullah, sebelum acara kami tutup, izinkanlah kami menyampaikan beberapa pengumuman. Pengumuman pertama, hadirilah haul ke-23 Almarhumah Kiai Haji Ali Rahmat, pendiri Pondok Pesantren Tarbiyatul Mutawwi'in Ujur, pelaksanaan 29 Juli 2023. Tempat Pondok Pesantren Tarbiyatul Mutawwi'in Ujur. Pembicara Kiai Haji Fahmi Amrullah. Pengumuman kedua, hadirilah pengajian umum di lapangan Desa Lembah tanggal 9 Agustus 2023. Pembicara Kiai Haji Marzuki Mustabar MAG. Pengumuman ketiga, hadirilah Tanjung Rejo bersolawat pada tanggal 19 Agustus 2023, tempat Balai Desa Desa Tanjung Rejo bersama Habib Hussein dan Gus Bahru. Alhamdulillah, selesai sudah acara demi acara hari ini. Sebelum kami tutup, kami punya pantun. Kalau ada jarum yang patah, jangan dimasukkan ke dalam peti. Kalau ada kata yang salah,